Ndang dilebokno, ndang sakit ndang dibalekno. Aku wis mbok cukup, wis mbok balekno, wis kon anan kok aku jek ape mbok kon ngisak kae yo. Kok titeni kowe yo, titeni kowe. Kowe nek omong mulah nek kowe di kena pasal berlapis kowe yo. Delok iki, cek bancut ae. Aku kan dipitnah. Masam, apa dipitnah aku orang ngembalekno sak, pokoknya sing ngungkar-ngungkar sak kuwi aku. Sedangkan aku kan utusan perintah ya. Aku ki wong aku adalah orang sing seperti ajudan. Dia kan melok kan ngetro budi ngeterno. Mbok kan juga sak tak jukukno. Kon jukuk dompet jukukno. Kon tukokno es Mbak Lina tukokno. Ajudan. Iki nyoteng ambek bokno lah. Harus nurut harus. Jangan sampai tidak nurut sama komandan. Ini hari ini tapi komandan Pak Komandan tidak ada di rumah, ini di Solo. Iya, aku wis Mbak Indah. Iya. Rasa nangis. Ya. Ning omah. Iya. Mbak Bunda. Tapi itu sampai lali. Lali apa? Lali apa lagi ya? Ya lali ke tak piye no, aku piye jali. Ketua Ibu yo repangkon ning dalan terus dihipnotis wong lali. Aku kaya edan, cak iki ya Allah, Gusti Allah. Paring ana sabar. Muga-muga mbahku diparingi sehat kaya ngono. Amin. Ora mbahnya iki bebas sayang angel tak ndani kowe. Angel sayang putune lho sampe piye-piye yo. Mbok piye to piye. Astagfirullahaladzim, ngono kok hasil videone aja dari jeglek lek. Oke, lurusin. Ngono jenenge piye, Pak? Aku tak dalan YouTube guys ya. Masa ngono piye guys. Kuwi nyonting iki kok ono jajali wis jajali. Jajali enek ora menungso. Tukang nyonting kok ono kuwi. Apa sama Ya sabar. Bareng bar panenan nduk bar napa anu nduk apa jenenge? Ora yo 60 triliun sih. Nomor 200 triliun iki panen jagung dadine langsung direwangi buk-buk. Keri ora kowe? Gegerku rasane kok kenceng ya, Pak. Tinggal bojone ngambil aja. Pernah cari lagi apa Nduk? Ngono kuwi tidak ngene. Ya Allah guys, kudungku yang kabeh aku tuku sak mana kae dengan sak. Makane ya. Kowe nang diadai apa? Kowe kan makon ngadai ana budal ya, Pak? Apa ya enggak beda. Sitok-sitok nduk racun lho Nduk. Ana Kita nggo setrika. Gua pego setrika ngono kuwi jeruk lambene langsung kabeh diuwal kalau kaya. Ya Allah ya nek aku ki sajane panasan iki njaluk adem. Lah mene wis sampe udan. Dino. Jarene 3 dina, Mang. Gak ono sih tapi aku gak wani ngomong aku udah salah. Iya Nduk orang ajudan ya Ajudan perang. Bayi berbola ini modelnya aku kenapa ya keluarga aku pada berbola. Dan nek kudung ya. Ojo ngaku kudung sing lemes lewat ya Nduk ngelek kaya dadine. Kerah, Pak, kowe nek aku kudung ngono ki gundul. Ganti gulu. Iya tenan jene. Pokoke kowe iki apa langsung kudung kok. Kerah jaman biyen nenek kudung sing oke enek pete terus enek taline ngono nggih. Sing mentu sing pokoke motif kembang, motif apa ngono ki parah kowe. Iya. Kerah oput ning ngendang kok apa? Kok juga aku kudung ngono kayak bekicot. Iya Mbak iki duwe kembang-kembang lho yen ya. Ngono ki tuh talene dulu. Ora enek pete ngono iki lho. Ora, kok oleh tenan iki ngono iki. Jarene kok bekicot ibu. Tenan wis saru terus ngono iki. Kuwi wis gak zamane iki wis. Saiki wis enek, Bu. Saiki enek tapi kan saiki modele polos. Nek jaman biyen ki sing berbunga-bunga ngono. Tapi jarine aku koyo bekicot mergo gak duwe pet kan melentu, gundu dan
Oh no, aku kan ambek bubuk ya pemirsa. Aku tenan gegerku gak iso aku. Daripada aku pemirsa aku bar panen kok 2 miliar dadine ngono kuwi. Rasane duit 2 miliar iki piye dadi panas dingin terus buk kanggo tuku apa iki bingung sampean komet sirahe sampe koyo bubuk. Tenan tapi gegerku rasanya kok disunduki. Ya ora apa-apa tak dongakno muga ndang waras. Amin. Dan posine lan pebuda tandur iki wis sirahe wis tukul. Ya Bu, lagi dikerakal kae Bu, lagi apa disebar. Dikerakal ki langsung disebari wineh lho. Lah nggih. Disebar. Berarti nek wis kerakal kuwi wis gawe apa jenenge? Pinean. Pineane ya wis. Seperti biasa pineane nunut Pak Lurah. Alhamdulillah karo Pak Lurah matur nuwun terus mekare yo wineh iki dikeki. Engko kadang yo terus apa jenenge kerakal yo mesti dibacutno. Nek ora dibacutno berarti Pak Lurah gaweane ombo. Ngene Pak Lurah gek lurah ambane karuan. Oke. Nggih, empon ngono sik kon neh dilanjut lagi. Kontane wong bujur iki omongan. Wis entek diampungi yo. Jalan coba. Jalan ayo jalan. Coba. Ayo jalan ayo. Coba. Bocah ambek meja dhuwur meja wis jalan ta. Regetan ambek kono kok dibuat ini. Benar sik. Ini Ninong. Ki bayi ketemu Mbah anu buyute iki. Buyutnya. Mas Wahyu mah ape gak diitung Mas jenengan Mas. Lah nggih, Bapak tak hitung Mas. Lah nggih, ape gak diitung. Tapi biasanya Mas Wahyu ini cari sendiri. Jadi aku karek maksudnya. Pak, kae wis kudungan. Iki bapakne wis dadi iki dan kira nganti dadi selama ini. Tasik ora harus dikongkon sare ning apa jeneng pom. Tasmu, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo. Kayak nama Mas Wahyu sik. Kok ada seragam Mas Wahyu piye? Mas, adik kabel karo Repa piye sampean? Lah piye janjian Mang wis anu sampean mau WA-WA-anan po DM po piye? Pak, adik seragam iki, Pak. Iso ora kuwi? Kan aku pegantine Mas Wahyu. Ya Allah, Pak tenan sumpah kowe iso. Kan aku nek pegantine Yupe deh, Mas. Heeh, ya wis Mas, sampean nek ngantuk ki serahno ning Repa. Nek kuwi seragame padha, iki kembar ya, Mas. Malah kok capanting. Malah kok capanting delok podo kan. Mboten Mas niku namanya kapel goals. Kapel goals nggih. Kapel nggih. Wes ya aku wes. bolone Mas Wahyu piye iki? Kapelan mbek Mas Wahyu memang wis tak omongi kok. Jare Mas Wahyu kuwi mah kaya anak panti ngono ya. Pak, endah tapi nganu kinara kudune digendong Mas Wahyu karo Repa pas. Seragame krem. Gak kapel ambek awakmu. Hati-hati. Ning arep kowe, Pak? Sing arep apa iki? Kowe ning ndi, Pak? Ben kembaran ambek. HP 6 wes, Pak. HP 6 wes. Apa kene sing keri? Dadah sayang Ninai. Timbali Mbah. Rek cuanti Salim, Mbah. Lah mah derek. Melok indah. Mimi. Ndak pe dijak mama jalan-jalan nih, ndak piye? Dadah sayang. Dadah sayang Dadah. Hati-hati Mbak Indah. Cium jauh. Muah gimana? Muah gitu. Muah gitu loh. Mbak Jess, jangan ngantuk ya yang di depan. Sebagai navigator yo. Ya wah dadah pinternya Masya Allah. Enggak Mas Teh kan ngonconi Pak. Ngonconi Mas Wahyu ben gak ngantuk. Ben gak ngantuk.
Dadah. Nggih, dadah, Mak. Dadah Kidara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Wes Bu. Wes bar. Ayo Yi, wes bar Yi. Untuk kle. Bon. Nanti Intan jalan-jalan sendiri Mbak Yi ya. Di Putuk Indah. Lah saiki ning Putuk Indah sing tak dolane biasane ya Mak Gambi, Mak Jah ya. Saiki Mak Jah wis kesana kemari. Mak Jah ki mang ngrubuhno wedhus. Maksudnya kan nek kambing kan harus dibeteti saiki, sesuk masake dan nek sesuk kabeh yo gak ngatasi malahan. Dadi saiki mang dirubuhno, terus diresiki kan ndek kan ngresiki kulit, ngresiki jeroan, ngresiki apa. Dadi balu nek Mak Jah nek cerita kan ngono jeroan campur jeroan, terus engko balungan ki Mbak campur balungan. Terus nek kulit iki di apa? Kulit iki biasa di oseng-oseng. Terus nek sing barung-barung biasa dikuah. Kok sing daging biasa dilapis. Kan ngono kita Bu yo. Ndase dhewe kok dibumbu abang ngono kuwi lembare. Mbak biasa nek ndas sih dicampurno kuwi Bu apa? Tapi nek ndas mae didhewekno ndas digawe kaya gule bumbu abang. Nek ndas kan rondo ireng nduk makane akeh bakar sir Mak Jah ndas sih didhewekno nek kalau. Oh, ngoten. Nek bumbu sak tek itu didhewekno, nanti campurno sing blok malu semoga Mak Jah sehat selalu awake ra tau leren pemirsa. Duwe kekuatan aku dik iki Mbak ya sing pas nyelep jagung kuwi Mbak ya. Kan sing nyelep iki cuwilik Mbak. Tak ceritani. Sampeyan nggih dhewe nyelepe. Tapi kan pantesan Repa ya telepon Mbak anu selepet jagung wis ning kono tak goleki lenti ora enek. Terus kan maksudnya kan cuwilik ya Mbak. Tapi kok kuat Mbak yo. Yo ngangkat jagung ngono ku wek ngono ambek si lanang ngono Bu yo terus dhek enek. Aku ngene karo Repa Bu yo. Pandaku nek sing menek aku gak yo terus njombat. Nek jebole ora Mbak. Njombat toh mesti kan gak imbang toh. Mesti kan tetep abot sebelah. Nek Mbak kuwi kan langsing banget tapi kekuatannya iki koyo kenceng ngono lho. Ana Mbak Kin iki. Mbak Kin sinten Bu? Mbak Kin kuwi pojokan Mbak Kin. Mbak Kin. Yen bakule asin jenengan. Kuwi. Kuwi lho, kuwi kan biyen bakule Mbah Yi gitu. Lah aku kan kuwi lah. Gak ero. Gone Repa iki mah. Kayak kono kayak mburi gak apa-apa. Terus ane kuwi Mbak yo, Mas iki ya obat iso kuat ngono Pak. Lah awake dhewe genjong apa potek luwe empok kutunggep. Apa wong gedhi iki? Karena pakulinan Dik. Karena kulino. Dek jaman biyen tresno jararan sapa? Kira kan di video Repa terus tinggo story WA yo. Mas kan pakulinan marang itu. Dek kan kenapa gak nyuting karena kan suara ngono ki buanter dadi gak iso dianu terus. Lah mbiyen aku pas dadi bakul galon iki kanan kiri nyeng tak kok ning motor gak kroso saiki Dek. Golek dhuwit direwangi sengsara. Wis aku nek ngarani ya bersyukur ya Dek ya tau dadi tukang rosok ya tau bakul galon. Mendringno apa klambi ya tau wis pokoke dialami ora terus langsung jeluk ketoke kan wong nek nyawang kan walah Bunda Dewi pinu, Mbah Yi, Mbak Yun kabeh ibarate pinu mbok. Wong ki sawang sinawang. Bener pepatah rumput tetangga ki kelihatan lebih hijau daripada rumput sendiri. Soalnya kan kok nyawang tok apike apa perjuangane ki gak didelok kan ngene ya. Jungkir balike, ada tangis, ada suka duka, ada air mata, wis pokoke air mata, keringat apa kan wong gak ngerti. Roy kan wis ngunduh padha karo petani barang e. Didoakan wis karep penake wis alhamdulillah. Sama seperti petani. Petani kuwi yo nek wong panen walah Pak Lurah panenane. Panene entuk sekian ratus. Padahal sampean bayangno ya nyemprote. Oreane nyemprote kan nyemprot uler, nyemprot hama liyane sing apa urung nek engko apa ki jenenge Mbak sing digo ikune lho kaya semprot daun ben. Iya. Terus semprot buah ben. Terus semprot apa sing digo kaya bobote. Dadi ki akeh obat-obat sing lah itu tidak murah ngono lho.
Dadi gak murah. Iku pun gak iso ngatasi dhewe, kan kudu ngongkon wong. Lah kuwi mang nek panen walah kok entuke kok ngono kae tontonan. Wong kuwi karek nyawang. Nang ki wae lho Sing lakoni awake dhewe kuwi ra roh rekasane, ra roh piye polahe mulai awal dari akhir. Nek karek nyawang kuwi walah Bu Yuni mek kuwi. Saiki wis makro-makro kaya perumahan internasional. Alhamdulillah. Pokoknya nek didongakno wong, Mbak sampean duwemu wagi alhamdulillah. Mbok duwe gak duwe pokoke alhamdulillah. Supaya apa kalau kita bersyukur kuwi dirungokno karo Gusti Allah. Oh iya tak wujudno apa sing diomong wong mau. Jangan sampai lupa bersyukur. Meskipun kita hidup seadanya. Tapi yang kalau penting bersyukur, badan sehat, dimudahkan urusannya. Wes begitu dulu sih. Engko tak terus nopo neh iki. Mas bayi sampean. Bayi gak eroh, Mbak. Lho, lah nek mang kok pira? Sampe repa wis mbok upload. Wes sing ndek mau. Kan malah lagi penggawe. Iki kan anyar packing. Kanya. Packing kan ndek kan bingung apa di jak mbak nganggo apa. Iki kan sing anyar. Saiki gak apa-apa sing penting kok dikelompokno antuk akeh. Pokoke bersyukuri ae lah. Iki apa masak kentang yang dikasih Mas Dimas. Ya wis engko dinggo maem yo bayi yo bunda yo wis dhewe sampean rasah masak wong Pak yo gak enek ning omah papa. Ndak tapi aku ki mau tok tonjokan iki. Buah lah. Heeh, kan. Pokoke ning urip ning desa tonjokan pemirsa. Oh jenenge rukun tetangga. Kalau di sini itu ya undangannya itu nasi. Kita undangan kertas. Mboten ditonjok jus mboten. Maksudnya iya, maksudnya nasi. Ambek sayur. Terkadang ya lalapan. Pilih nganten apa sunat. Nggih, ngoten. Nek di kota kan sistemnya pakai undangan kertas. Kadang sekarang sing wis makin canggih undangan online ya Mbak Yun. Sampeyan ngitungnya apa, Mbak? Buan kuwi cek pitu. Sampean pitu Mbak, aku tak hitungi Mbak ya. Moro-moro muncul anyar Mbak Yun. Padahal iki gak termasuk hitungan. Gak lagi sing hitungan undangan lho Dik ya cara ngono nek sing engko mak bedunduk ujuk-ujuk enek tonjokan kan urung roh. Makanya iki adalah undangan tak terduga. Wis gak apa-apa. Penting iso nek sini kumpulan aronan rukun tetangga. Kuwi mang lho. Wis gak apa-apa. Bismillah. Kancaku sing kono. Bismillah, iso. Bismillah. Bismillah wae mbah iki ngene iki lho. Kuwi ilang dhewe ya wi ya. Kenapa ngene iki ya? Gosong men. Apa peredaran darah ya? Tapi iki Bu iki awake gembuk Dik. Nek awake dhewe kan ya apa neh Sampeyan roh aku gembuk ya nang saiki. Tinggal si atas itu tak piyekno. Entek tak demek gak percaya. Nek sampe dadi ngene Dik. Kandhane. Ya aku di atas tak piyekno iki. Ya gak apa-apa berarti kan kayak nek sing nyedot sampe. Ya nek buwe tak sedot sih. Ya wis ngono. Ora nggo siluman sing nyedot aku. Sampeyan silumane cek ning Solo 3. Maaf. Tukang nyedot iki. Ya wis iki pokoke iki mbah bliyur iki mah kontane wis kok dicampur apa mang. Mapak sampah, random apa bliyur mek sawah. Aku ki kok setengah 11 sampai ning sekolah. Ya aku tak langsung masak. Wis masak Mbak Cus. Ya Cus. Awi kuwi apa ning ndi kok macak cantik? Mbak Wi ape ning sekolahan, rapat di sekolahane Wawa. Oh, sekolahane Wawa. Kamu ikut? Enggak, tak kira apa sekolahane dia sih. Enggak, ini sekolahane Wawa. Heeh. Ibu sedang apa itu? Ini membuat sambal goreng kentang. Heeh. Nek review aku enteni ya. Iya, wis tok ya, tak umani iku kabeh kok. Iki Mbak Wi ape rapat ya, tadi kan Mbak Indah, Mbak Jessica, Mbak Repi, Salah, Kinara sama Mas Bayu, Mas Wahyu, perjalanan ke Jogja. Semoga sampai dengan selamat. Pulang dengan selamat. Ning kono yo happy. Oh ya tani. Kan punya minyak kayu putih sedikit. Enggak. Ada enggak itu? Kenapa ini? Bekas iku lho,
Mosok kentang, Nduk. Oh. Ikan wis tak wosok-wosok kanggo grenjeng gini gak ilang, Nduk. Itu pas, mau pas kentang lho. Nah ya. Bayi itu sedang apa, Bayi? Cilekno Bayi. Bayi cilekno Bayi. Bayi nggak apa itu Bayi, kecilkan dulu Bayi. Lihat kalian sini. Aku mah gambok cemono katok. Wes sih, ngono. Dak dalam kok nek gak cemono katok, gak iso Katokan. nek baju banyak. Ya, makasih ya. Iya. Kalau nek hujan Mbak Wi belum datang, tolong dientaskan ya. Ya. Dientaskan. Intan pinter. Intan pokoknya di rumah Mbak Ibu, Mbak Bayi, Mbak Mbak Wi kon nek Salwa datang ya Mbak Salwa, Mbak Yoyo ya kan ya. Kita Oh iya, kan Yoyo datang, ajak ya, ngajak Intan nih ya. Mas berapa menit itu, Dok? Gak roh Mbak aku. Mbak Yu tak takut berapa menit, Dok? Oh gak roh Mbak. Oh gak roh berapa menit. Berapa menit? Nah, Mbak Wi cuma butuh 2 menit. Iki wes 2 menit punjul lalikur. Sudah, terima kasih ya Intan. Ya, Makasih sekian dulu konten hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadah.